Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali lor, di like, di komen, di share di channelnya Media Bujangan.
Godhong. Godhong. Nggih. Ayo, Bang. Cek, nah. Kok godhong? Lah tak kira ngarepe ngono kok. Lah kan tak kira rada coklat rada abang to wingi. Ya wong tandingan mosok kleru. Oh, ayo sik. Kono ya. Stop di situ sayang. Ayo. Apa to? Wong kurang sak kilane lho. Wong kurang setengah meter dadak diukur. Sok. Bebas. Ojo datane kancamu. Ah. Saya ketemu kare 5.000. Eh, 10.000 satu ping pisan lho. Eh, ngeri ngono kok kari mangan karo aku. Masuk. Orane ngono. Adewe iki bersyukur. Kalimantan iki biyen. Nah, iki. Wah, Mbak. Wis 10.000 tok. Umpak. Umpak kok 10.000 tok. Kancane bosok. Cik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bar 50.000 karek 10.000. Ora apa-apa masuk. Kabeh iki sithik gedhe disyukuri. Heeh. Dadi menungso ki adewe kudu bersyukur. Trimo ya Pak Dum. Trimo ning pas cangkem mbur meneng tok. Diomong karo gerakan yo mbur ngangong-ngangong. Iki diomong karo apa? Setengah rada duduk iki. Oh, alah. Ayo, Ayo. satu-satu. Sing serius. Separuh. Ayo. Wong iki masalah. Wong koyo bature koyo AA karo EE iki lho. Kok iki malah rono balik rene. Mbak Rene neh. Bar kono, rono neh. Terus Rene neh. Nek dicukur. Lah yo. Oh cukur kono to. Iya. AA capek dong. Iya. Kayak gitu. Loh, meneng ae diomongi. Iya to iki jane. Iki terah enek tombol on off iki. Oh, alah. Ini. Anu, nyuwun sewu. Namine sinten? Luis. Rupane Cina, Luis. Oh, alah. Lek Cinonti to iki. Oh, aku ngerti terusane. Luis Acik kan nih. Luis. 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 Oh, kupingmu bosok kowe. Luis. Ya, Luis. Kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3. Kamu nggak boleh gitu dari sana. Kamu ke barat terus kembali lagi baru diambil uangnya. Oke? You understand? Oh, yes. Beautiful. Ayo, satu nih. Ayo. Mbok menawa kene tambahi. Sing dilumpukne wis sangune.
Eva, nggih. Sakmenika niki badhe kegiatan ingkang sae. Sae. Sakmenika niku tanggap puasa, ulang taune anake. Ulang tahun anake. Dadi wong tuwa iki wujud syukure, senenge, Heeh. gitu. Ulang tahunnya ditanggapne riyok. Nanggapne para lingkungan kene iya, nekane para bakul sakmene bane. Sakmenane tumplek-plek ning desa Gandhek. Ayo sumbang, yo barokah. Barokah. Barokah para dagang. Tapi iki sing tak gumuni aku ning kene siji. Nyapa? Wong sakmene iki tuwek-tuwek tok. Ayo gumun, kene iki nang-nang wong itu apa rene. Lah ya, wong sakmono banyak jilbaban tok itu Nek kok tane marang tuaku yasinan kabeh lho. Makane aku kudu isin. masalah bae. Ayo, nggih, ingkang di ulang tahun ini adik As. dulurmu to? Siarno lho. Lho, dene apa? Ngomong dhewe. Wah, liang-liang. Masalah. Ulang tahun acara ulang tahun ki sapa sing ulang tahune? Ada urung dadel, ndak. Iya. Warahmatullahi wabarakatuh. Kita menghormati sedaya masyarakat dan desa Gandhek, desa Palur, Kecamatan Kebonsari. Ora lho, wong paket iki nek ana ora karo ketere paket. Cuk mau lho iki nggih. Lah yo ting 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 paket. Koe. Ayo diterusin ya. Ayo. Masalah goblok. Ingkang kula hormati Ingkang kula hormati Bapak Ferry, Mas Ferry, kalian Ibu Eva, kalian Ibu Eva, dan Ibu Sri. ulang tahun ku sapa? Ayo piro? Kok sing ulang tahun sapa? Adik Zafran. Berapa? Ulang tahun minggu berapa? Bah, Ora. Jebak aku ngrasane ngene iki. Sing ulang tahun ki sapa? Ulang tahun ke berapa? 3. Di hitungane Dik sapa? Zafran. Zafran ki sing ndi? Kuwi Dik Zafran. Lah kok jaluk gitar. Nah, di Zafran iki alah. Kedua. Sudah kleru ping 3 to. Ya yo masak. Kali. Alah barakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu Eva kok beli anak dhewe. Bu Eva kan? Iya. Ya Bu Eva kan butuh kecang ya. Iya, Ya. Apa. Nggih, saderepun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ora salah sing lho, Dik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Kagem keluarga Mas Ferry kalian Mbak Eva. Ya toh? Mugi-mugi dados teman sakinah mawaddah warahmah. Ora. Ora manten. Iki ngono ulang tahun. Ora manten. Anane ulang tahun kan yo mantenan dhisik. Ya ora mungkin mosok ora manten langsung ulang tahun metu kuwi. Dan mau nek dicicil. Wis cicil yo bar manten to. Kok iso? Oh mantenan dhisik. Mantenan dhisik. Oh kedua mempelai ketemu. Ketemu. Kita duwe alure tak duwe. Ya wis. Kagem keluarga kalih menika Mas Ferry kalian Mbak Eva. Pertama-tama manten
Eva Karama Bali mugi-mugi rezekinipun lancar, sehat selalu. Mugi-mugi besok ya to, Dik, nek gawe acarane sing meriah. Luwih meriah kaya ngene iki. Apa? Kalah kelewat kok iso. Ya saya dilanjut lagi. Iki dinggo sak menembane gede-gede iki. Iki Yang ini yo gak maksudnya ada atraksi dhisik. Ya toh. Maksudnya ngono. Ayo. Oh, barang ini meneng gue tambahin ngono ya. Mang, tak kira ada sing nambahi makane meneng ae ora tak eleke. Baik ngono dhewe. Wes muspro iki. Ora ning ngono Mas. Tak kira ana sing nambahi. Lah yo aku dhewe tak tokne yo ngono kuwi. Aku wis ngerti nek nabari nek dhewe ceblok. Pas Peri lho. Meneng ae. Cair. Sik Mas, aku tak denger balik sik to. Oh, ini balik sih. Apa dhuwit sik? Iki direne bapak kleru lho. Denger balik sik le. Yo, turut. Mas duit mau mbok sebane ngono. Nah, jalur kuwi piye sih? Jungkir balik sih to. Dijungkir balik yo jalur ke dhewe yo. Lah bang nampani lah kok dibenge ngono duite. Yo kok iki tuwa iki sing marai ubung. Satu-satu. Mari golek perkara iki. Lah iki kolong-kolongnya aku mbok sebane duite kok denger balik ngono. Lah mungkin jalur dhewe ning Mas Ferry aku tak jungkir balik dhisik. Nggih Bapak Ibu, ngoten. Wong sakmene mbane iki dadi saksi bisu nil-nil. Ya maksudku ki kabeh ku nyambut gawe wong lanang kok patut nampa dhisik kringete ora metu isin karo wong e. Lah aku ora rapi. Ya wis rapi ya. Iki dadi wong pemuda urung rapi iki ditampani dhisik. Bebas. Lah nek wis rapi, boleh kaya dhisik jungkir balik dhisik baru nulung. Lah ya makane kuwi aja curhat ning kene, tapi resane kancaku yang ngono kuwi. Yo sapa yo? Yo.
Wong kene iki duwe ceblong ora diapa-apane dieling-ning. Iso uga ditambahi. Wong kene iki wong lomo-lomo lho Mas Sam. Tambahin bayang kuwi, Mas. Ya maksudnya iki yang ngono. Salah sijine iki ya kuwi. Wong iki sing sabar to. Adewe iki nyambut gawe ning kene iki sing sabar. Ikhlas. Sabar aja tadi bingung-bingung. Ya wong iki ya sing ikhlas. Ora apa-apa dengar-dengar demi menghibur masyarakat gandek. Baru mangsamu numpak motor apa perlu duyui tok, ora kok ganti. Kaya ruwak-ruwak. Kok raimu kuwe lho. Wah. Kowe su. Oh aku to. Wingi yo dukur wale aja dalele cangkemmu. Berarti dite aku iki, Rono. Dite aku pokoke. Oke. Cito aden, so. Sik. Eh. Mas bali kowe ora ngerti. Oh, dan. Oh ya berarti sih tuwek. Eh, Aku kok mau bantok. Mosok nih. Ayo, Bang. Eh? Ayo golek rasa ae, Bang. Lah kok iki golek rasane wong aku ayo akeh kan lho. Mas Susu. Kalau wis bagian kuwi lho 150. Oh Mas Ferry. Sopo sing ngomong? Lah yo. Lu sing ngomong 150 sopo? Aku lho bagian 200 iki. Pati ini berarti tambah ya lho. Siapa? Aku ora ngomong deh. Wah, aku ora ngomong. Dene itu nambah yo tak tampani. Ora. Ya kok berarti tambah itu Mas Bang. Ora, Bang. Piye? Ya ora yo. Alhamdulillah. Wis disangoni. Tapi setidaknya ngono lho, Le. Kowe nek dulu wale tenanan, mesti bayarmu oke. Lah kowe dulu wale wong anyang-anyang. Masih sopre kan? Kowe iki pas jubir wale lho. Pluk ya lho. Pluk lho. Anu gato. Bisa ora patut. Di tenanan. Bayar Mas lho. Lah yo, sing tenanan kan. Sama Mas Dindi. Dindi masih. Kowe kok gak mau? Oh. Kowe Muni. Wes, matur suwun. Salaman jambung. Nah, kowe ngono salaman jambung. Jambung. Jaluk. Dipalak. Ayo, lanjut.
Iya. Ya, kalian lain dong. Aku pengen cari yang gemuk-gemuk dong. Oke. Togut. Togut. Eleng mana sih lo bos? Lagi, ana sing iki. Lah lo tak pangane apa? Ah, kene ra trimo arep kuwi iki. Sing laku iki jago, Mbok. Oh, lu speknya dewe-dewe. Iya.